Ge isine opo nek? Alah kowe meneh ora ning kono, ora ning kene kepethuk kowe terus ning ora tuku-tuku jilbabe. Lah wis tak kandhani to, iki enek jilbab cara pakeke cepet jenenge Rijisuk werna anyar. Warnane warna forest. Bahane cepet kusut Mbak Ri beda karo jersey biasa deloken lho. Lho, melare elastis, glossy, pete ora gampang kucel, ora marai meleyot. Cara pakeke wis mendino ngerti. Nah, alah regane larang ki mergo kowe ora gablek duit. Nah, ngono kuwi dicoba ora ya. Dicoba sikik lagi komen nyamane kaya ngopo jenenge rega nggawa rupa. Nek gelem jenenge mewah nek ora Rijisuk, wernane werna apa? Werna forest sing anyar. Ngarepe ngene iki. Ha kok ora nutup Mbak Ri? Ha iki piye to? Iki pasmina instan ya mesti ra ketutup to. Nah, apik ra. Jenenge apa? Nek ra Rijisuk mewah ning nggon cepet golek ana kesuwen banget kowe.